Iki dadi dalang kondang gamelane anyar. Sip saliman sik. Bener. Apik pertama apik. Betul. Lanjut sing apik terus pokoknya. Ora apik lak teke gulumu. Iya. Kowe golek men to. Iki pecedak calon maratuwa. Hei. Enggak boleh gitu. K. Karakternya hebat. Saliman sik apik tenan ya. Kudu apik terus lho ya. Kudu apik terus. Sodok glosor. Tangkis. B. Bagus bocahe. Aduh, apik pinter Saliman. Waduh, pinter no kowe. Terus bar B? Aneh. Akan tetapi pernah mencintai seorang wanita, seorang presiden tapi ra kelakon. Apik niki Mas padha ae. Apik. Apik iki Mas. Apik mangklekmu kowe. Ya aja nesu to Mas. Kok iso ora kelakon lho. Sing R apik. R kudu apik lho iki. Nggih. Apa R iki? Rajin ibadah. Amin. Engkau gak sabar gak apa-apa. Sing apa? Aku sebati Dik. Oh, golek bati malah. Dilanjut ya Mas Jajak ya. Oke. Heeh, ana meneh, heeh. Anu aku kepengin Dik Sinta karo sapa Mbak Mareta ya. Berdiri ya berdua. Heeh. Yo, sepotone, Cok. Heeh, yo. Yuk. Wilujeng dalu Dek Sinta. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Mareta. Nggih wilujeng dalu Mas Akbar. Disapa Mas Gareng. Wilujeng dalu wong ayu. Wilujeng dalu wong elek. Wong elek. Yo sak bahagiamu Nduk. Aku wis trimo lila. Iya. Penting aku wis bathi ngindong prigel. Kok panggah Mbak Prigel ya? Mbak Sinta ya dianu no, disapa no. Yo. Wilujeng dalu wong ayu. Wilujeng dalu. Ala-ala bocah kok ayune ngene. Iya, aku Mbak Prigel ayu ndi? Ayu kowe adoh no. Masa tenan? Prigel kene apane? Rane apa-apane? Bocah kayak ketok putih asline panu kok. Sapa? Prigel. Bareng sing ngadeg Prigel ngapik-ngapik Prigel, bareng sing ngadeg si Sinta ngapik-ngapik Sinta. Engko jajal neh ngadeg sinden liyane tak ngapik-ngapik liyane. Aja nggugu omongane wong liya. Aku mau nganggep ana ayu ben kono lega atine. Asline biasa asli. Lha. Sokor. Sokor ati keblak pentol. Lah timbrone. Heeh. Mangsaku kok Mbak Sinta karo Mbak Mareta. Mbak Mareta. Ngaturi pamundutan. Wonten pamundutan malih. Ki mau seperti selindur apa pelok? Pelok. Pelok to nggih? Ya wis, heeh. Iki ana pamundutan berarti lewonge didhisikne. Wah, cocok lewong. Lewong tadi belum ya? Cici-cipi ciroji. Apa kuwi? Ya apa ya? Lewong lho Mas, cici-cipi ciroji. Terjun jauh beneran. Digedrukne sik, gedrukne Oke, sik. siap. Heeh, gedruk. Nembangnya apa ya, Nok? Heeh. Oh, siap. Yo, Mbak Mareta dan Mbak Sinta, lewong coba kaya ngapa? Dadeke, yo. Hey. Iya.
Mbak Marita. Dinteke yo. Terima kasih Mbak Sinta dan Mbak Luar Marita. biasa. Disambung trio sing wingi bar wisuda. Wah, cocok. Baik Mbak Sri, Mbak Aul, Kang Sarto, Mbak Yovika. Wingi bar wisuda kabeh wong telu. Masya Allah, Mbak Sri wisuda S2, Magister Seni. Mbak Aul, Karo Mbak Yovika Mbak sarjana Yovika seni. S1 Sarjana Seni. Tata Buka ya, Nak ya? Apa? Oh, sarjana seni kok tata buka. Oh, Karawitan. Ya. Iya. Bertiga jumeneng. Ayo, kene, Diwalik selindro. Sepote selindro. Yo, coba kayak apa? Yo, bertiga berdiri, coba kayak apa? Yo. Sopone aku harap mengucapkan selamat untuk ketiganya sih. Selamat malam Mbak Sri. Selamat malam Mas Akbar. Selamat wisuda S2 ya. Terima kasih banyak. Wah, luar biasa. Hebat. Wis magister seni, selamat ya. Terima kasih ya sudah menunggu ya. Oh tak tunggoni wingi kabeh tak temoni ya. Terus Mbak Aul. Selamat wisuda ya Mbak Aul. Terima kasih Mas Akbar. Semoga berkah barokah ke depannya. Amin ya rabbal alamin. Ojo kesusu rabi dulu, memperkaya apa ki pengalaman. Betul. Mengumpulkan uang. Ya. Wingi yo tak tunggoni Mbak Aul. Heeh, tapi mboten kepanggih jenengan. Saking akeh Mbak, aku Saking akeh sing ditemoni. Mboten maksudnya saking akeh
peserta wisuda Iya. wisudawati niku nganti bingung kula. Nggih. Wah, nganti singunan kula. Akhire nggih tujuan kula nak pertama nak nemoni kanca-kanca jurusan pedalangan. Nggih. Terus mboten ketemu Mbak Ul nggih lumrah wong akeh semono kok. Nggih. Semoga sukses selalu ke depannya. Yang penting pandungane Mas Akbar. Ayo, donga dinonga. Selamat malam Mbak Yovika. Nggih, wilujeng dalu Mas Dala. Nggih, selamat wisuda sarjana seni ya. Oh, nggih, matur sembah. Berkah barokah tambah dewasa sukses karirnya. Amin. Wah lah yo, kula niku niat kula nunggoni pedalangan nganti sanggar-sanggar sinden Astabrata nganti ora ketemu kabeh kok. Sri ora ketemu, Aul ora ketemu, Yovika ora ketemu, Arya yo ora ketemu. Wingi niku Mas Gareng. Ndang ngucapne selamat kono. Nggih Bapak Ibu, niki ora umuk ora sombong. Iya. Sinden-sinden pengrawitipun Astabrata meniki calon-calon dosen. Mbak Sri niki S2 calon dosen, Mbak Aul, Mbak Yovika, Mas Arya sing gender niki calon dosen. Alhamdulillah sing kerbab niki calon tukang tambal ban. Kok iso tukang kuwi proses menuju sarjana. Lah iya. Masih menggarap tugas akhir. Mangsaku kok. Wis mbok ucapne selamat urung mung sampean metu wis ya. Pun aku langsung teko jek selamat ya yu aku ngono. Aku malah urung lagi iki ngadeki petokan selamat. Lagi ketemu wingi ora ketemu kok. Ya dadi boyo ngopo. Saiki nembang ya nok diketokke wong nyatane wis sarjana kabeh magister kaya ngopo suarane. Domongi. Aja nguciwani. Ayo onang-onang bareng. Apa? Onang-onang. Wis kok onang-onang. Pak Lasiman, podang kuning. Ya, cocok. Yo, podang kuning kaya ngapa? Permintaan dari kanca-kanca penggemar. Yo, dadekne, monggo manut buka celuk kena. Dicara seraginan kena gonggomina kena. Pasrah kanca-kanca. Ayo, yo dadekke, yo.
Ditutup karo Mbak Prigel lagi ya. Nggih, sandika. Mbak Prigel ayo satu kali lagi, Mbak. Jemeneng. Kene wong ayu. Berdiri. Oh, sendika. Monggo Mbak Mardika ing penggalih, ayo arep ngaturke apa nggo penutupan limbuan. Ayo. Napa Mbak Yu? Aku pengen duet karo Masku. Oke, Mas Gareng. Napa? Kita saiki seneng aku tenan kita iki. Kok pede, Mas? Pede meneh. Perasa aku wis kandha ngono iki. Kowe Napa? di tegulmu karo bojoku kowe. Di bojomu. Tantangi sisan. Iya. Aja ngono. Aja ngrusak magrayu nyuras terus ijo. Oh, wis ora dipageri ya, Mas. Wis tak dubrai magre. Nembang ya, Nak? Iya, Mas. Lagune apa, Nak? Gulu pedot ya? Cocok gulu pedot. Oke. Gulu pedot Mas Reza. Ya. Oh, cek apa? Ya, gulu pedot. Gak mengkon ora tulat neh. Ora mungkin. Liane. Cah kene dicampur sari kok. Wes deh. Aku ora tau kojak. Hah? Ora tau kojak. Campur sari ora tau payu kok. Latihan tok ora mangkat-mangkat kaya Apa? niku. Sidane niki. Gulu pedot. Tali kotang. Wes deh. Sidorondo ya, Mas. Sidorondo. Oke. Yo. Ya Wis. Gak ngerepek to? Pancen kuwi pandung aku, Nduk. Apa? Ojo, ya Allah. Oh, ganti neh. Ganti neh. Apa, Mas? Sampean request apa? Ndang request apa? Rau layar, Mas. Sing romantis. CTT, cinta tak terpisahkan, jeling. Iya. Eling. Oke, Cinta tak oke. terpisahkan, doa yang terbaik untuk Mbak Meme dan Mas Heru. Lah niku Oh, Mbak saya. Meme dengan Mas Heru piye to? Ki lho, sapa ki? Liar ki lho. Pinanganten. Oh, gitu iki. Ya, Cinta terpisahan nggih. cinta tak terpisahkan, CTT. Yo, monggo digarap. Heeh. Sak jese. Yo. Alah. Kok padha ae. Kita kasih. Mbak Prigel. Eh. Ketemu next time nggih. Nggih, terima kasih ya Mas Akbar. Matur nuwun Mas Jaja. Derekaken Mbak Yu. Nggih, matur nuwun kagem keluarga besar Pak Imam. Mohon maaf jika ada salah kata dan perbuatan ya Mas. Amin. Semoga kita bisa bertemu di lain waktu. Salim dulu ya. Salim dulu yuk. Terima kasih, sukses selalu ya. Oke, Cik Akbar. Mas- Matur nuwun. Oh ngene. Ngene, Iya. Derekaken. Mas Gareng kan tetone nggon gara-gara ya Mas. Sendika Tak dawuh. keprukan sedelo. Dek, piye? Cawe sesaji ingkang sinuwun nutuke lakon mengko mundhak kelangan alacak ngono ya, Mak. Sorak sempiang bareng tumandang. Ayo Mak tak derekke. Kuku sing tupa kumelon mangambar selaning krana sumrebak arum gandanya. Gandanya sas mita jati sasmita wang siting dewa Ana bondo mangambar selanya grono. Gandanya wangi supusing supangapei dengan tareksa hitam prosas ditanekan meraja wata mutanekan alun-alun nyatakan sanya berdondo rajo kapsirjo. Ana bondo mangambar selanya grono. Gandanya
umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara satata tanjaruk ong dene rama parana ong dwaja miwang bending ungkung aresang arakyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala kados pundi? Kados pundi Rama Panembahan? Wigatining pirembakan wonten setinggil negari Ngastina. Anggenipun Paduka Rama Panembahan ngrakit srana murih pejahing para Pandhawa. Sanggit rungsit kang ndak rakit wis bisa kasembadan. Pun bapa tau kandha marang kowe yen wong Nuswantara wong tanah Jawa kuwi ora kena nganggo cara kasar. Merga wong tanah Jawa kuwi padha sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit. Mula pun bapa nganggo cara sing alus. Pun bapa nganggo cara sing alus. Pandhawa tak pek rasane tak kanthi rukun karo para Kurawa. Nanging rukune para Pandhawa lan Kurawa kudu ditumbali nyawane siji Semar Badranaya, loro Prabu Kresna. Yen wong loro iki wis bisa mati, tegese Pandhawa lan wong tanah Jawa wis kelangan kasekten. Krana Semar kuwi dadi simboling pamonging tanah Jawa, kang sarta Prabu Kresna uga dadi titising Hyang Wisnu pralambang dewaning katentreman. Mekaten iya. Kalamun Semar lan Kresna wis tumekeng pati, tak kira gampang anggone bakal ngajab sirnaning Pandhawa sing ana mburiku iki. Kowe dukun-dukun bayaran aja mandhek lehmu nyambut gawe, ngumbah pamikire titah kanthi pawarta sing ora bener. Sendika Panembahan, sendika Panembahan. Mula kang mangkono kapyakna sing dadi wadya balamu. Krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Nyangking lading pangirising daging bathok wadahe getih. Kresna lan Semar jatahe Pandhawa sing mateni. Ning yen ana sing nganti mbelani Kresna lan Semar, kowe muridku Lingga Garda sak wadya balamu sing kudu tumandang nok-nok dateng senika. Bocah temenggung metu njaba pisan dandan ping pindho mlumpuk kaping 3 kabudhalake. Lho nggih mangestuaken dawuh. Aja kaya bocah cilik kang dadi lakumu. Sang apate sigra maranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak mergut lampahe binarung krapyak watang agate kumalarang bagi sorae Sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing baris
Budaling Prawadyabala kumregut gemya lumare. Ya.
Awas. Hei. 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 Ayo. Hei. Hei, wah. Waya, woi, waya, oh ha ha ha, iya, oh ha ha ha, waya, awas, woi, ya, wah, waya, mongko kandining tumuwuh salame mong hawasiling eling lukitaning alam kadiwedyaning dumehati Koko Prabu Ndrawati Setyaki ana apa? Paduka Koko Prabu nganti kula tumuju wonten ing negaring Amarta saperlu ketemu kalian para Pandhawa. Ya pancen bener Dimas. Awit Paduka wau ngajeng paring dawuh batin jengandika banget ngutawatiraken kahananipun para Pandhawa. Ya pancen bener Yayi. Nanging nyatanipun niki pun dugi wonten negaring Amarta Pandhawa kok mboten wonten. Negara Ngamarta sepi lir sepah samun kahananipun. Dateng mriki mboten wonten sinten-sinten. Nyebar godhongara sabara sawetara Dimas makaten ya. Aja winalik sing dadi rasamu. Nyebar godhongara sabara sawetara ana tetembungan. Yen petenge saya ndedet padange enggal tumeka. Lho, sapa kae? Petrek-petrek sowan ana rene. Lho nggih sinten? Lah ya nunggu ane papungkuran Setyaki lho niki mangestaken dawuh. Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman. Tan pegat mring pangestine tan pegat mring pangestine kadiwedyaning tumati Yayi Kresna.
kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris-baris kang prayitna ayo saranta wong ing Gorawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kakang Masing Mandura kula ngaturaken bojo krami kunjuk dhateng Koko Prabu. Weh, adalah iya. Tak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestunipun Kakang Kokrasana tumanduk Yayi Narayana. Dahat katampi dados jimat maripe mugi andayanana katentreman. Punika Koko Prabu ing Mandura. Lho sapa iki? Kula Setyaki ya. Sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Mandura ya. Tak tampa Setyaki ora liwat pangestunik Raka Mandura Tambanana. Kula tampi asta kalih kula pundhing mestaka mugi andayanana kasantosan. Nitik saking lekering Wadana Jaiting Nitra kang sarta tepunging wimbo sajak Koko Prabu Baladewa wonten gembolaning raos ingkang kineker. Sumangga kula aturi ambabar pangandikan. Mbok menawi wonten ruwet kang rayi saged angudari, mbok menawi wonten pepeteng kang rayi Ndwarawati saged tumut amadangaken. Yayi Kresna kula wonten dawuh iki ngene Yudi. Bubar wae iki mau pun Kakang Prapta ana ing negara Ngastina merga minangkani layang undangan Kintaka, undangan saka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Praptaku ana negara Ngastina sarimbit kalian kadang para Pandhawa. Merga kadang para Pandhawa ing ripalungguhan iki uga nampa undangan saka negara Ngastina saka ngarsane Yayi Prabu Duryudana. Sakrampunge aku teka mrana kelawan kadang para Pandhawa ning kono ana pandhita anyar katon ingkang peparape Begawan Lomana. Pancen bener Kresna. Lah lajeng tinemune jebul sawetara wanci kadang para Pandhawa Purwita utawa Suwita meguru mring ngarsaning Brahmana anyaran kang peparape Resi Lomana iki mau. Jebul Resi Lomana kuwi mau gurune Pandhawa kang sarta gurune Kurawa. Lah lajeng ing sekawit Resi Lomana tarik-tarik tembunge angajab rukune para Pandhawa lan Kurawa. Iki aku isih jumbuh, iki aku isih cocok, iki aku isih mathuk lan gathuk. Sakrampunge Resi Lomana kepengin Pandhawa Kurawa rukun, Ngastina lan Ngamarta kudu didadekake siji. Yayi Duryudana ora dikeparengake dadi ratu, Yayi Puntadewa ora kena dikeparengake dadi ratu. Tinemune jebul sing mimpin bawat peperintahan Ngastina lan Ngamarta kudu Resi Lomana dhewe. Lah ing kene aku wis jubriya rasane ngatiku. Tak tutke sing dadi rembuke Resi Lomana. Sakrampunge kuwi Resi Lomana duwe gegayuhan ngrampungke nggagalake murungake perang gedhe sing dadi jangkaning jagat ingkang winastan Baratayuda Jaya binangun. Sakrampunge kuwi Kresna Resi Lomana durung manrem sing dadi atine. Pandhawa Kurawa diajak nganakake panaliten kenang apa wiwit biyen nganti tekan saiki. Pandhawa Kurawa tansah dredah munggahe Pancabakah. Jarene Resi Lomana merga Pandhawa Kurawa kuwi ana sing ngubupi. Sing ngubupi ora ana liya siji Semar, loro Kresna. Satemah iki mau murid-murid Resi Lomana ya kuwi si Pandhawa lan si Kurawa diperintah lawan gurune ya kuwi si Resi Lomana. Pandhawa Kurawa rukun, Pandhawa Kurawa dadi siji nanging kudu ditumbali nyawanmu ya kuwi nyawane Kresna lawan nyawane Semar.
Kak Cukupe Kresna. Aku kepengin ngayomi marang jeneng para siadi. Merga iki kahanan kang banget ngutamatiri Koko Prabu. Piye? Menawi ndahar atur kula sumangga sak mangke. Menawi niki mangke kedadosan menapa-napa kula aturi sabar. Sabar, inggih. Menawi Koko Prabu mboten sabar niki mengke kahanan malah sangsaya ngombro-ombro. Mila kula aturi ngrakit raos sabar ing pangraos. Sampun ngantos gumunan aja nganti kagetan menapa malih gampang percaya kalian tiyang asanes. Apa bisa Kresna? Kamangka dandang sumyang jeriwanci lelewa ginawa mati saka kok banyu ngecon. Watakipun Kakang ya kaya ngene iki. Ketapan mara tangan yen ora ngono malah dudu Baladewa Kresna. Lho, kantun paduka kersa ndaratur kula menapa mboten? Menawi kersa ndaratur kula purun dipun ayomi. Menawi mboten nyuwun sewu, badan kula badhe kula ayomi piyambak. Yo, yen ngono aku tak sabar. Aku manut kowe Kresna. Pun to nggugu kula. Jimat sing paling ampuh, gaman sing paling landhep niku amung rasa sabar Koko Prabu. Lho, sinten nika? Ranane wong ya luhung tetah lopo kurang kuling elinga solah jatmiko ing wah jlitheng Kresna kakangku basaku katur ya Yayi Werkudara wis tak tampa pangestunipun Kakang tumanduk Yayi Wejasena tak tampa tak gegem dadi jimat. Koko Prabu Kresna kula ingkang rayi Madukara sembah pangabekti kula mugi kunjuk sandhap padha-padha kaya kaipe wis tak tampa raliwat. Pangestunipun Kakang ditampani kaipe kula tampi asta kalih kula pundhing mestaka andayanana kasantosan. Koko Prabu, piye Kresna? Punika Kang Rayi Njodipati kalian ingkang Rayi Madukara. Paduka mboten mbagekaken ingkang Rayi kekalih. Jarimu aku mbok kon poso sabar Kresna. Lho nggih. Ning apa to salahe mbagekne karo wadine? Wis ora. Mbagek ora mbagek-mbageke ora patheken. Timbang iku aku ku nesu, aku iki muntap batal poso sabarku. Oh nggih pun. Dara. Jlitheng Kresna kakangku piye? Apa karepe siadi dene tanpa pepoyan merpeki marang pun Kakang? Sumurupa Jlitheng Kresna kakangku. Waktu dina iki Pandhawa wis manunggal ana negara Ngastina. Nyecep kawruhe Begawan Lumana. Mula kang saka iku aku diutus guruku supaya
ngaturi rawuhe Jeliteng Kresna kakangku bareng sak lakuku tumuju ning Astina dina iki. Nuwun inggih Koko Prabu. Rama Begawan Lumana kepengin sanget pepanggihan kalian Paduka Njeng Koko Prabu. Kosik. Pun Kakang krungu kabar yen to samengko para Pandhawa meguru ana negara Ngastina, kabar mau kabar sing bener apa kabar kang kabur? Aku wis matur ana ngarep para Pandhawa wiwit dina iki wis manunggal kekuatan dening para Kurawa nyecep ilmune Resi Lumana. Lah banjur kok pun Kakang dadak dirawuhke ana negara Ngastina kuwi duwe perlu apa? Guruku Begawan Lumana kepengin sambung rasa sak pejagong karo Kresna kakangku. Aku ora kebawah perintah dening sapa wae. Nek pancen gurumu kepengin catur netra sak pejagong karo aku, kon teko rene tak ladenane apa butuhe. Nanging yen pun kakang kudu brangkangan tekan Ngastina, Kresna ora kebawah perintah. Lan sing gedhe pangapurane. Gurumu ora wenang merintah aku. Karo meneh ora ariken rasamu Werkudara. Lan kowe Janaka. Kurangane apa? Kurangane apa Kyai Semar Badranaya kae? Kae dewa kang pengawak titah. Menungsa kang jiwa dewa. Kowe kok meguru karo pendhita tandurane Kurawa sing durung karuan jluntrunge, ora genah sanat lan nasape, ora genah papan lan dununge. Tegese kowe ora gelem sapatemon karo guruku Resi Lumana. Pun Kakang wis matur, aku ora kebawah perintah karo gurumu, nanging kowe linga. Pandhawa lan Kresna kuwi ibarat kreta jaran sak kusire. Maknane kereta jarane Pandhawa kusire Ratu Ndrawati. Kenang apa? Kereta jarane ana paran, lah kok kusire malah enak-enak. Tegese kowe lirwa karo kewajibanmu. Lho, kosik to tembungmu ki kuwalik Werkudara. Pancen bener Pandhawa lan Prabu Kresna mono ibarat kereta jaran lan kusire, nanging kowe kudu eling. Kereta jaran kuwi iso mlaku merga manut karo kusire. Wong kusire penak-penak ning kene kok kereta jarane cenanangan tekan kono ki gek sing ngakon sapa? Juaran Belgedes kuwi. Sabar Koko Prabu sabar. Ya ding lali aku lali sabar. Poso sabar. Sabar Bos. Yo. Sabar. Nek pun Kakang ora ngakon lunga, kowe aja lunga. Kowe lunga nyang Ngastina kumpul karo Kurawa tanpa taren tanpa pamit karo Ratu Ndrawati. Janjane pun Kakang ki ndok anggep apa? Ayo. Bener kuwi. Timbang ngingoni jaran ngono kuwi wong ngingoni jaran kepang. Rasa dadak ngingoni, guru nyumetke dupa tok paling. Juaran Belgedes, jaran ra kena diatur karo kusire. Sabar. Yo poso sabar. Poso sabar Bos. Yo Cake yo. Tak sabar. Panjenengan aja kesusu nesu. Yo. Panjenengan poso sabar. Eling-elingen Werkudara lan Janaka. Mbahmu Begawan biasa kae pendhita sing kesdik paningali. Mumpuni njaba jerone. Ing atase mbahmu dhewe ora tau mbok guroni, ora tau mbok bekteni. Lah kok kowe malah meguru karo pendhita saka njaban rangkah sing durung karuan nyatane. Karepmu ki piye Werkudara? Adalah pancen tak akoni Ratu Ndrawati ratu sing wasis. Wong pinter omong, pinter guneman. Kowe ora ikhlas to? Kowe ora lila to Pandhawa lan Kurawa rukun. Ya ngono apa piye?
padu-padune Ratu Ndwarawati wedi kelangan kawibawan. Kowe wedi omonganmu wis ora dirungokke karo para Pandhawa. Saiki wis cetha ngegla kang tanpa warana. Kawibawane Ratu Ndwarawati kuwi gur nemplok ning para Pandhawa. Ibarat tanduran. Kowe kuwi tanduran kemladean. Kemladean kae ora iso urip nek ora nemplek ning tanduran liya. Cangkem elek. Kowe iki ning kene dadi apa? Senopati. Kewajibane senopati njagi lestarining nagri lan kawibawaning ratu. Nalika ratu diancam kawibawane, Setyaki kudu tandang. Setyaki tandang. Iya. Kok patih sengkuni mbok antem, srek ati kula. Tokor itu tang tuting. Maido panjenengan jare ratu ora duweni kawibawan. Jare ratu sing kawibawane ngurut nemplek nyang Pandhawa. Jengkel batin kula. Bener kuwi. Bener kuwi iki. Ora salah. Ora iso nandingi Kurawa sak Pandhawane rasah nganggo jeneng Singa Mulang Jaya. Jare sabar. Lho, nek aku sabar, Lah kok ngajangi? Kok ngajangi? Kan ngajangi ora nandangi. Oh, kayak gendir tenan. Wong dikon sabar kowe. Koko Prabu dipun ayomi. Padek. Ana dongeng enthik-enthik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat Allah iya bener kandamu lali sumber kapiwasan Masmiber panonku pating kalebyur Satria bungkik kakik sapa iki Setyaki aranku Setyaki Singa Mulang Jaya Singa Mulang Jaya Bima Kunting Resni Wiro bali takon ana prajurit segelar sepapan sapa sing dadi cecundhuking laku Kekasihane Ratu Gustiku Prabu Lingga Garda Temenggung pangkatku Salukat katut mbarat kang dadi kekasihku Salukat katut mbarat pancen bener Sumedya lakumu nyimpangi woh utawa nengen arep menyang endi? Goleki Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wis ketemu kon ning Astina dina iki uga. Yen ora gelem Prabu kelak rampungi dina iki. Ora usah goleki sing ora ana. Iki Setyaki ya Singa Mulang Jaya sing dadi wakile Prabu Kresna. Sembodo kang jinangka merjaya nalindring Ndwarawati lamun wis kelakon bedah dadane ilang nyawane Setyaki wani kalaku entek wedine garwanine papo babar nyopo kedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapituk buntute ulut apangin kekejero kaya manuk branjangan
Lintang kang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu. Yen pancen wis satra sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu tumpang suh. Tebiadat amleng sati kamu kurani kowe. Hei! Awas! Hei! Edan-edanan. Leno dadi kondo we. Cobane. Hei. Hei. Hei, wah. Hei, ah. What? Hei. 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 Yo. Hei, cepet ya kamu derajat apa we? Awas, hei. Hei, hei, tanda kowe. Mati. Wah. Wah ya. Wah. Awas sih. Ojo mlayu. Mati aku. Wah. Yo. Hei, waya. Oh. Oh. Wah. Oh. Hei. Wah. Hei. Oh. Hei. Oh. Ayya. Wah. Hei. Hei. Wes. Hei. Cepet. Kamu derajat opo kowe ah. Hei. Yo, oh, ah, hei, ai, sia, hoi. Ah, oh. Yo. Biar gue derajat opo lagi. Hei, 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 lu luput iki. Hei, ah, hei, ah, oh. Hei, hei, ah, ayah, hei. Ayo maju, ngembelon dasmu ya. Hei, pa, oh, ha, oh, ah, oh, ah. Ngadek kok bersih, ngadek yo. Hei, ah!
edan-edanan. Wah, hei. Hei. Wah. Ya, hei, ya.